ujung-ujung sinau tanggalan Jawa. Satu sawale iki. Saiki kan iki sama-sama iki sama pertama iki dina Tupaing. Ya, tupaing iki sama-sama. Nggih. Ya, iki kemis 8 sama iki paing. Kemis paing. Wis pae nggih. Ya terus ndekne meneh tahun wau. Iki tahun wau Senin Legi. Nah, songo. Tak balik iki tak balik. Angge niku 8 tahun ansep. Ya, iki wong mudeng dadi ora. Nak mudeng iki ya jane pemerintahnya meh padha iki wis legi. Wau 48 kuwi 4 ki Senin 8 Kliwon. Dadi Senin Kliwon. Jim akhir Jimuah 6 4 Wage, Jimah Wage. Iki lho dadi angger paham dina lan pasaran metune iki wis ngerti kabeh wis ngono.